Her, aja nate ngenyek karo wong sing ra duwe. Sebab kowe ora ngerti, sing kowe anggap ora duwe kuwi nyatane sugih donga lan sugih sabar. Kowe guyu mergo sandangane prasaja, omahe alit, panganane sepisan sak dina. Nanging elinga, Allahu a'alimun bima fisudur. Gusti Allah luwih ngerti isi ati saben manungsa. Wong sing ra duwe kuwi arep dicekeli urip nganggo sabar, lisane alon, atine ora ngrundel. Nalika kowe nyinyir, dheweke meneng lan mengucap hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Kowe ora krungu nanging langit krungu. Kowe ora weruh nanging malaikat nyerat. Aja rumangsa dhuwur mung mergo bondo, jabatan lan pujian manungsa. Bondo kuwi titipan, jabatan kuwi pinjaman. Dina iki kowe lungguh ing dhuwur, sesuk bisa wae kowe lungguh ing ngisor. Ngenteni welas asih wong sing biyen kok hinakake. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, dina bakal muter nasib ora tetep. Wong sing ra duwe nek donga metu saka ati sing remuk lan ikhlas. Elinga donga wong sing dihinakake luwih landhep tinimbang pedang. Dongane bakal diijabah, ora nganggo swara banter, ora nganggo sumpah serapah, nanging langsung munggah. Gusti wis ngendika, "Ittaqu da'watal mazlum fa innaha laisa bainaha wa bainallahi hijab." Wedya donga wong sing didolimi amarga ora ana hijab diantarane dheweke lan Gusti. Kowe sing seneng enyek ati-ati, cangkeme iso dadi dalan cilaka, guyonmu iso dadi sebab ambrukmu. Mergo ngasorake, ngrendahake wong liya kuwi tandha atimu lagi kosong, rohmu lagi garing, lan akhlakmu lagi luntur. Mula luwih becik meneng lan ngajeni. Yen ora iso nulungi aja nambah tatu, yen ora iso nyengkuyung aja nyinyir. Urip mung mampir ngombe, sing dibalekake mung amal lan akhlak. Innamal a'malu bil akhlak, dudu bondo sing nyelametake, nanging budi pekerti. Elinga, wong sing saiki kok anggap ora duwe bisa dadi wali sing dongane ngguncang langit. Lan kowe sing saiki rumangsa duwe kabeh bisa wae kelangan kabeh mung amarga ngremehake wong sing Gusti mulyaake. Urip sengsara iku kaya lakon ing pewayangan, kadang kala dadi abdi dudu ratu, kadang kala dadi bayang dudu cahya. Nanging elinga, ora ana lakon tanpa maksud lan ora ana sengsara tanpa piwulang. Wong kang uripe keserakat kaya banyu mili ing palung sempit, ora gumebyaring swara, ora katon endah, nanging justru tekan segara luwih dhisik. Mangkono uga jiwa kang sabar, ora rame pujian, nanging cedhak kawilujengan. Para sepuh jaman kuno ngendika, urip iku titian, dudu papan panggonan. Sing kakehan gumunggung bakal kesandung, sing sombong bakal condong, sing andhap asor bakal slamet ngliwati. Sengsara iku titian kang licin, nanging mung wong temen sing bisa nyabrang tanpa nyalahake dalan. Nalika bondomu sithik lan tanganmu kosong, aja kira kowe ora diparingi. Bisa dadi Gusti lagi ngresiki atimu saka beban urip sing ora perlu. Ati kang enteng luwih gampang munggah tinimbang ati kebak pamrih lan pamer. Ikhlas iku sayap lan asmane Gusti iku tujuan. Sengsara iku geni kasamaran, ora murup murka nanging nyala kawicaksanan. Wesi kang ora tau kobong, ora bakal dadi keris kang guna. Mangkono uga manungsa tanpa lara lan kekurangan ora bakal ngerti tegesing welas lan empan papan. Nalika kowe diremehake lan ora dipirsani, aja susah lan aja ngrasani. Kembang kang endah lan wangi ora mbengokake ambune. Pari kang isi ora ngadeg gagah. Wong kang sejati ku meneng nindakake becik tanpa pamrih, ngenteni wektu tanpa nyalahake wengi. Ing pepeteng wengi sengsara, kowe kerep lungguh piyambakan, mung atimu sing dadi saksi. Ing kono sejatine Gusti luwih cedhak. Allah Ma'as Sabirin, panjenengane tansah karo wong sabar. Sanajan ora katon dening mripat kasar. Aja ngira sengsara iku pratandha murka, kadang kala iku pratandha kapilih. Awit ora kabeh jiwa kuat digodhog lan ora kabeh ati gelem dipoles. Sing gelem nampa lara bakal nampa padang sing ora kabeh wong bisa weruh. Wektu iku kaya roda pedhati nang ngisor ana dhuwur. Sing saiki keserakat ora mesti bakal tansah ing ngisor. Ba'dal ausur yusra, sawise abot ana lega. Nanging mung kanggo wong kang tetep temen lan ora owah iman. Mula ngger jiwa kang sengsara aja nganti rusak budi, mung amarga rusake kahanan.
tetepno becik sanajan ora diapresiasi, tetepno jujur sanajan ora ana sing nyawang. Awit sing nyerat ganjaran dudu manungsa, nanging kang maha adil lan maha wicaksana. Nalika lakon iki rampung lan tirai urip wis ditutup, kowe bakal ngerti yen sengsara dudu cacat, nanging pahatan kamulyan ing jiwa kang sabar lan setya. Mangkono pitutur iki dudu kanggo sing lagi mulya, nanging kanggo sing lagi mlaku ing ngisor supaya ora lali menengadah marang langit. Yen Gusti ngersakake sing saiki dihina sesok bisa wae mulya, sing saiki mlarat bisa uga sesok munggah derajat.